saking langkon dewe bos Korea Mas Udin nok ikut dewe serang mameng anom nok rahel dewe ayae deno Ibu Ipa bos Patahira serang Mama Haji Panuri kang hormati Bapak Tuan Ejihan salah Tuan Rumah Dewi minangkani sing hormati bisa king rekopong aja lali no kompet rekopot mabeng alpin bonggolak pare pertama ngimpine wong doyan turu apa aja ngono ya barang ngerep jam 6 wis turu loro apa maning je ngimpine wong kepual pail misalnya awanen delengaken bocah ganteng deleng kendaraan sing mewah lantas ning atine pengen bengi yang ngimpine kaya kono mau sing diarani ngimpi kepual pail sing ketelune sareng supir siaga saking karang dample gede supir siaga saking dikro sing duwe ngimpine jam 12 bengi ngungsekaken jam 1 kadang-kadang iku ilok nyata anune mabel bakal ngimpi ning wayahe jam semono kuwi iya barengan sira ngimpine jam pira ya tepate wau Rama ya semono nek ya bukan 3 dadi priwen panjenengane ya sirane sing sebenere ku bocah wis jelas turu wis jelas Rama toli bocah kulengoan kabeli matur kesuwun ketua panitia bos Prasing Beng DR lancar dewek matur kesuwun saun jare Kang Mas Pangeran Narantaka wis gadai keluarga maipen aduh wong lanange wis duweni keluarga jeki tapi Purwa Gesang beli peduli Rama lamun iya ketemu sirane gelem dikawin ku Purwa Gesang siap di madu di Bayu Pirabai pribasane Purwa Gesang siap Rama aja nok aja Purwa Gesangnya demen banget wong diwayu ora enak uripe maka wong demen timbune penasaran beli peduli omongan sampean lakonana urip kang sabar wong sabar langkalane mana dadi maning becik ya cuman bocah ku jelas ta durunge kaya durung pasti ora pen iya dedek pengadege kaya ngapa iya ya ki ngulat-ngulati wong kaya ngulati jarum ning sejero ning dami ya yang ngoyak-ngoyak gak kengelan pengel ngendi ngulatan lamun Rama emaning keturunan sayang nih Purwa Gesang ayo mangkat Rama golek Kang Mas Pangeran Narantaka ningen di peanane Mas Udin oke pulut Mame Dusmi Ibu Ipa bos Patamera serang ketua panitia bos Prasing BDR lancar dewek aja lali ayang deno
Aduh, gawe bingung maning wong tua. Ya pegawean maning kayak konon mah ya pen. Ya iya. Kin mah terserah Rama. Lamun Ramal beli nuruti ning Purwagesang berarti siap kehilangan keturunan. Aduh, Arep bunuh diri be wis Aja nok, aja nok. wis kita marep mati bae. Aja nok. aja sira sing mati ah. Maipen Siapa bae tuh? maipen. Ya ampun ipun gelem beli. Oh ya mongki kita gak. Bakal Rama beli nuruti kepengenane Purwagesang arep gantung diri be ning kene. Aja. Wis arep gantung. Aja. Harga anaknya Kim Manon Jaya munge-munge. Munge-munge sirah kuduh ya. Mong priwe sih. Yang ngingung sing awit sih barang gede kayak konon. Ngingu udah bebek sampean ku ya. Iya, ya bu. Mong konon. Iya mong-mong sing awit cilik. Tinggal mboke. Ayo Rama. Ya lamun ora dituruti bocah ya. Rama, ayo, dan Rama. bocah ipun dadi priwen kini. Ya wis ki harga anak mung senok siji. Ya kayak turuti bae gaki. Ya wis ayo bakal kaya konon sirane rewangan nang ulati. Ramane gelem. Ya sirane Matur kesuwun mungko. sangat Dadine Rama. maksa Ayo kaya Rama konon. mangkat. Aja suwe-suwe bokat ketinggalan. Ketinggalan apa? Ketinggalan buat duwe rapi maning. Ya bocah. Ayo Rama. Ayo Rama. Rewangan siram matane awas bokat. Ya Ayo. yuk direwang. Ayo Rama. Lawang sebelah kanan. Digemboki dingin maipen. Nyerotok banget bocah. Ayo ya. Rama. Agak iya. Cih, wong lawang sebelah kanan man. Lewatnya mana? Ya ayo kanok ya. Singgah singgah pankala sumingkir ulun babar jatining mangkape mutring kabeh ngajak samiaruku nunggal Setyam Budi Astuti tatas kuda rencanaan gayu rahayu sirna memalain praja talen amung nunggal rasa cipta budi sinaratan amban utama Gerak surane rota dinawa kepirang sing ketebian kepirang mah sing ketebian
Mas pantang undur membelane kebajikan rawat takwa dimati. Mas Udin, Mas Udin, Mas Udin, Mas Udin oki dewe pinangka sing paling eman, sing paling sayang. Mama Yanti nokiin saking stemangan, serana kopi saking rek lembut tegeding kang ditembani. Adoni Adoni sing de budaya Jawi, Adoni sing de budaya Jawi deh. Mama mainani bos kedang, ketua panitia bos prasing DDR Lancara Geding, bos muda Geding. Bos muda Mas Adi Dewi, bos muda Mas Adi saking Langkode. Bos Kasmat pemain nanas sing de jarum suntik matur kesuwun. Aja edeno pon dedeno mas telu di mantan majikan. Bos Kasmat pemain nanas Janali selawase sing duwe jarum suntik dewe sareng Kang Nurjaya bos martabak apa kina kang ditembani bos Kasmat dewe mamae nanas Janali Mas Udin dewe ikut Mama Yanti kang eti jamu sareng kuwaru dewe sing paling ganteng ikut kuwaru Mama Puja Kang Nurjaya bos martabak Mama anu minangkane saking Bangkok Jangan masalah bas putri tunggal dewe Mimi Eleni sing Spanyol dewe Mama Gibran Bapak Rizky Gibran sing Jogja dewe Mas Eko Geding Mas Eko dewe mata mati sang supir siaga saking Karangdaka dewe Cipta mamae panji sareng paperangga kang ditembani ayahe denok bonde denok nokiin saking Sleman dewi Mas Hadi bos muda saking Bangkok minangkane bos Korea dewi Mas Udin dewe pinangkane sing paling eman Sriwansi baca diri ketulis kegawan janji adate digawa minggat bos pras dewe aja sok lali sareng ketua panitia bos peras sing duwe DDR Lancara Geding aja lali selawase mamae Alvin wong tulak pareno kopi ditunggang
Sesepuh kedung nang bapak panitia kaya deno pinangkasih ditembangi lalu ora subran kelawan sabrin ayat dene aku kala purbalun lawas manggon ananing alas cilukrak Antun Bos Prasekti minangka ketua panitia sing duwe DR lancar ya toli bawa rasane ngaku sawisan delengaken panggonan aku alas cilukra ning waktu-waktu kieu sejen temen kadelenge Mimi dindai keding minangka sing duwe putri tunggal sing ananing kayiman dewi Bisane aku ngomong mengkonon andelengaken kabeh bangsane ngecis bangsane guriang kadelange pada gulisai Mamai Alvin Mamai Anom Nokrael saking rangkot dewe kejali masalah wase ya toli tak rongok-rongok naning aku ibarat pitik ketinggal dening babone sambate kaya grantang adulara kelawan pati sesampate kaya grantang aduh lara kelawan pati lara sewu dadi sawiji ya senajan aku gak rasakna pusing sairing sawise andelengaken kabeh bangsaning guriang toli arepana wawa gara-gara ning apa ning waktu kieu kaya-kayane panas dening baribawane Mame Gibran dewek pinaka bos agung dewek mimi ora subran ora sabren awak aku dadak kumadaken pada gatel kabeh iki wah
paingan tan paingan iki ya. Ketua Panitia Pos Berasing BDR Rancang Mamedus Piti Bui Pabos Patamira Mampos Kas Pade Keding Minangkane sing duwe jarum suntik dewi. Paingan matane aku kekedutan iki ya. Andlengaken ananing penawat kidul. Rupa-rupane kadlengana jalma luwi jalma ya jalma ning manusia yen rupa-rupane sing gawe resah sing gawe panas tring badane aku Sarmai denok bonde denok Minang kasih mirangaken sareng Mas Udin Noki putih keding. ya uganing mengkonon aku pengen weruh kelawan jalmaning manusia mau kang sumejane arep tindak ning panggonane aku iki ya. Hati-hati manusia ya. Mameng Alvin Mas Eko sareng Doni sing dia budaya Jawa gede sareng papai kinan sareng bapak here gede mama putining kelungan sing ditran ngati-ati Ketua Panitia Pos Berasing BDR Rancang Mas Udin nok iput Mamah Yanti aya denok Pos Kasmat pamenanas sing duwe jarum suntik Mamedus miti bui pai keding Bos Patamira aja lali selawase aja lali masa umure Ketua Panitia Keding Bos Beras Ger, kok kedelenge kayane ngelamun, kayak kosong sampean pikirane. Boten kenging ger Pangeran Taruna. Apa maning kiyen ki alas gledegan. Kayane alas sing durung pernah kejamah ning wujude jalma ning manusa. Masih rengit, masih angker, pikirannya aja kosong, ger. Coba sing duwe semangat, ger. Toli sing aran Sunda puraku masih adoh ta beli paman baron kencana. Ya diarani adoh, ya adoh, diarani parek, ya parek. Lamun ditempuh ya masih atusan pal ger. Ninggalaken gunung gede kelawan ayunan ramersih paseh.
Ya tentune Rama Paman Baron Kencana sing nindak baturi isun lumakune Pangeran Taruna sing artine selalu baturi orang nganti ngerasa duwe ngresula kelawan ewuh ning panggawe paman. Bener ngger monone mah paribasane keselamatane Angger putra Pangeran Taruna anak ning pengawasane Paman Baron Kencana ngger. Paribasane ilang wulune selembar getiye setetes kun kus dadi tanggung jawab paman ngger. Kun amanat sing wong tuamu. Najan dilali-lali bisa lali Mas Kudino Kiputa Adoni Posperas Ketua Panitia Mama Gibran Pasagung Serang Kandi Kromek Keding Bos muda Mas Hadi Dewek saking Blanko Bos Korea Mama Toli sing aran nasib sing diterima kelawan kehidupan yang isun taruna paman. Kok Angger ngomongnya tentang nasib ngger? Ya apa paman blingat tunira tapi apa sing diterima kelawan isun taruna paman. Dititipaken sanileka sing awit cabang bayi kelawan remah resi pase sing ananing gunung gede. Tanpa belayan kasih sayang sutarma wong tua paman. Stop. Beli kena cengeng. Beli kena cengeng ngger. Pantang sosok satria netesaken banyu mata. Kunku arane cengeng. Tapi taruna uga duweni rasa ati paman. Maksude Sapa wonge sing ora ketunggon kelawan sutarma wong tua paman. Apa maning jare pengakuan Rama Resi Pase taruna ki masih duwe kadang paman. memang bener ngger. Kakang Narantaka kadang tuaning kula taruna paman. Masih duwe sedulur tua sing ananing Sundapura sing kesebut yaiku Pangeran Narantaka ngger. Tapi sing awit cilik kula kelawan kakang Pangeran Narantaka kan ora bebarengan paman. Apakah kakang Pangeran Narantaka mengakui keberadaan yang isun taruna paman? Manda temen disangka yang taruna ngaku-ngaku anak Rama Diwangkara paman. Aja dua pikiran salah, aja dua pikir blesak. Paman Baron Kencana saksi uripe bagian mengkenen kah pepatih pepatih ning Sundapura. Kakangmu ya ponakane Paman Pati, kacung Pangeran Taruna ya ponakan. Siriwanci Bagja diri ketulis